Alhamdulillah bola ya pembangunan iki kae wis pirang persen ya wis rampung bola pembangunan omah iki kae. Iki garek kurang kusen karo pintu, kusen pintu jendela ya. Kusen pintu jendela ngarep mbek mburi garekan. Nek bangunannya wis rampung kabeh bola iki. Sementara iki kae ngene iki. Ya, jan cepet bola iki gawe omah iki. Iki meng 3 minggu. Ya 3 minggu rampung. Delok jerone kaya ngopo bola ya. 3 minggu rampung jan cepet. Pokoknya kowe nek arep gawe omah ya. Iki kamar engko, jendela, kene kamar, kene mbok apa? Kene tak nggo ndekek PC ning kene iki engko, nggo streaming ning kene ya. Yuh jan mending. Mburi ngene bola ya karena iki kayak kene keri lah ya keramik kene ya. Keramik kene keri. Iki sampai bagian mburi ngene iki bola, mburi. Mburi ngene. Iki ya nek kene kamar mandi, kene nggo raup menu Faisal Bos ning kene. Iki sumur bor. Iki karena ngopo kok ngene, ngopo gak dibablaske. Mergane kene iki arep tak nggo ndekek. Ndekek engko ya. Lah iki kene kan sumur, pas ke ukuran lemahe sakmene. Dadi ngono kuwi kae bola. Lah kowe kan arep gawe info awakmu nek arep golek tukang ya sing terpercaya, sing cepet, hemat, langsung hubungono Pak Arif mingke. Pak Arif mingke boloku ya. Kuwi bolo jan nah ngono kuwi bolo jan Pak Arif iki. Pokoke nek arep gawe omah dengan dana seadanya, semepet seminimnya, hasil semaksimalnya, langsung aja Pak Arif kuwi kayak takai nomor ini ngono kok teleponen ya. Sing iki bola jerone mokan pirang ruang, 4 ruangan iki sing arep. Niki kae pokoke. Ku jajan cepet sak gawe kok ngene iki 3 minggu apa lho iki. 3 minggu rampung. Padahal karo mendem barang nih ya. Karo mendem barang. Karo mendem barang rampung bola. Kan kok kayak tanduran nih taman gini iki. Ya. Ngono kuwi kae bola pokoknya sementara. Kowe kan arep bangun dengan budget duwe budget 150. Kayak kowe arep bangun bingung golek tukang, engko wedi nek kepiye-kepiye hubungono Pak Arif kuwi. Pak Arif kuwi boloku pokoke. Ya hubungono kuwi langsung teleponan tak nomere. Wis genah mending we. Lho ya, tadi rekomendasi tukang gimana ya gue mau. Kowe nek golek tukang sembarangan, kapusan kerugian gedean malah engko. Semono bola ya Mak Acih.